Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun SW.Sidi kanthi irah-irahan Ijazah. Koran ing tangane diselehake alon ing meja kerja. Merbawani unjal ambekan landung. Rasane kaya ana watu item ngeblegi dadane. Hawa atis kang tumiyup saka cendhela nambahi geter. Pawarta sing lagi rampung diwaca njalari atine ora jenjem. Wanita sing makaping-kaping oleh pengaji-aji pinangka guru berprestasi tingkat provinsi lan wis 3 taun diangkat dadi kepala sekolah iku ngebrukake bokonge ing kursi. Atine njelu, sirahe rinoso ngelu. Koran iku martakake yen ana sawijining sekolahan nahan ijazah duweke alumnus. Cacahe ora mung 1 utawa 2, nanging malah ana 99 lembar. Jenenge kepala sekolah cetha katulis ing pawarta iku. Maimunah. Jeneng iku wis kerep kaprungu ing kupinge Merbawani. Senajan ora tau srawung cerak, nanging dheweke apal marang dedeg piadeg lan pasuryane wanita iku. Merga wis suwe tumemplek ing memorine. Kekarone asring ketemu nalika bareng-bareng nekani acara rapat MKKS utawa musyawarah kerja kepala sekolah. Apa bener ana sekolahan nganti menahan ijazah duweke murid-muride? Apa uga bener yen jalarane bocah-bocah iku ditahan ijazahe merga durung bayar sumbangan marang sekolahan? Apa iya Bu Maimunah tegel tumindak mangkono? Peraturan sing ana wis cetha ngatur yen mangkono iku ora kena. Priyayi lulusan S2 iku mesti paham banget bab iku. Gek koran iku oleh data saka ngendi? Batine kagubel pitakon-pitakon iku. Kedawa-dawa pikirane. Merbawani nganti tekan wewayangan mendah apa yen jenenge dhewe nganti mlebu ing koran mangkono iku. Senajan kabar iku ora bener, jenenge mesti pating celoneh ing ngarepe para kanca, atasan, guru, murid, uga wong tuane murid, masyarakat nganti tekan keluargane. Mbok iya wartane iki luwih teliti, cek lan ricek sadurunge nulis warta, batine. Ning saumpama ana tenan sekolahan nahan ijazah alumnine, apa iya ora ngerti yen mangkono iku klebu tumindak ora bener? Merbawani mbantah dhewe pangenta-enta ing atine. Merbawani menyat anggone lungguh, arep metu nemoni kepala TU sing wingi kandha yen ana layang-layang kang kudu ditandatangani dening Merbawani. Niate cabar merga ana priyayi kakung 2 uluk salam lan kandha yen kepengin ketemu karo kepala sekolah. Oh, monggo wonten kersa menapa? Bab menapa ingkang saged kula biyantu dhateng bapak-bapak? Tumanggape Merbawani kanthi alus lan sopan banget. Tamu priyayi lanang 2 bagus-bagus lan sandang penganggone katon besus.
Kekarone nganggo hem putih lan celana panjang ireng. Sepatune ireng janges tur meling-meling kaya sumber lilin. Sing siji gedhe dhuwur brengose nggaweng kaya Werkudara. Sijine cendhek ipel-ipel kenceng kaya petinju. Tamu iku kawitane sopan santun tetembungan lan solah bawane. Suwe-suwe katon kasar kepara aweh pengancam. Bu, terus terang kula kekalih niki makili salah satunggale alumnus sekolah ngriki. Terange mawon disambat sebuti piyambake nangis-nangis lan wadul menawi ijazah ditahan dening sekolahan ngriki merga dereng lunas mbayar sumbangan. Angsal mboten angsal kula pendhet ijazah lare niku dinten niki. Pinangka wanita wasis lan akeh pengalaman ngadepi kahanan senajan kadangkala cilikan ati iku aweh wangsulan kanthi alus lan kebak ing pangati-ati. Ah, nuwun sewu bapak-bapak, panjenengan niku sinten? Ijazahipun sinten ingkang kula tahan? Sinten kula sajane mboten penting. Kula niki staf ing direktorat lan ijazah sing ajeng kula pendhet niku duweke marsiwi. Nuwun sewu. Menapa panjenengan ngasta surat tugas saking direktorat saha wonten surat kuasa bermetre saking marsiwi? Ibu niki kok ngeyel. Apa mau saya laporkan ke dinas dan kepada yang berwajib bahwa ibu menahan ijazah muridnya? Nek ibu niki ngeyel bisa kena pasal. Merbawani muter uteke kepriye ngadepi wong sing ora cetha iki. Krungu tembung kena pasal meksa keder atine. Dheweke mbayangake yen dilaporake tenan menyang instansi sing disebut-sebut mau bakale repot tenan. Wektune kanggo nyambut gawe mimpin sekolahan muspra kebuang kanggo ngadepi laporan. Durung mengko nek jenenge mlebu koran, repot nglayani lan jelasake marang media massa liyane sing banjur ngruyuk saperlu wawancara. Pancen ing lemari TU akeh ijazah para alumnus, ning kuwi ora jeneng ditahan kanthi pawadan ora mbayar sumbangan. Ijazah iku durung dicupuk, ora ditahan. Ngopo ora padha dicupuk? Werna-werna alasane lan kabeh logis. Wis kaping-kaping sekolahan aweh layang apa pengumuman ing medsos, Facebook, Instagram, web sekolahan, grup WA, alumni supaya para mantan murite kuwi padha njupuk ijazahe. Akeh banget jalarane giniya ijazah ora dicupuk. Miturut asiling penelusuran kang ditindakake, ana kang merga wis rabi lan melu bojone menyang Jaban Pulo, mula wegah njupuk ijazah. Ana sing wis neng luar negeri, ana sing rumangsa wis ora butuh ijazah maneh, merga wis dadi petani. Pengusaha kang ora ana pihak nakokake ijazahe, ana maneh sing wis almarhum. Nggih napa Bu ijazah niku? Kula sakniki pun ngecakake ngilmu saking sekolahan. Tanpa ijazah kula pun dados pengusaha bakso sukses. Wangsulane salah siji alumnus kang saiki dadi juragan bakso ing Tangerang. Saka usahane baksone dheweke bisa sugih mlegedu. Iku jalaran ngecakake ngilmu entrepreneur sing diwulangake ing sekolahan. Lajeng kados pundi caranipun supados kula mboten dilaporake? Pitakone merbawani marang tamune. Api-api ora ngerti, mbodoni. Ngaten mawon.
Wangsulane sing cendhek ipel-ipel tembunge luwih alus tinimbang mau. Marsiwi niku sakniki saweg kenging masalah ekonomi. Supados mboten ngombro-ombro kula namung usul niki. Ibu titip arta ingkang murwat kangge dheweke. Kula yakin Marsiwi badhe leren anggenipun ngoyak-oyak badhe mendhet ijazah. Murwat niku pinten cetane? Nggih pinten nggih? Sekedhik mawon kula kinten pun kenging nggih tutup mulut. 2 kilo napa 3 kilo mawon, Bu? Walah, pinten niku? Malah saya ora cetha. Oh, 2 napa 3 yuta mawon. Gandrik kaya disamber gelap, rasa atine Merbawani krungu penjaluke wong-wong iku. Duit semono kuwi ora sithik, enak temen. Besesek dadane, ambegane mengkis-mengkis, nanging banjur kaya ana cahya pepadang ing atine. Dheweke banjur bisa njupuk dudutan yen wong loro iki mung wong golek-golek utawa apus-apus. Grayah-grayah tangane goleki HP ing tase. Kecekel. Banjur diangkat arep nelpon kanca sekolahe mbiyen. Kepara nate ngisi atine wujud kembang tresna. Indra kang saiki dadi Kapolres. Ajeng napa? Nelpon sinten, Bu? Tamu sing dhuwur kaya Werkudara takon karo menteleng mripate abang medeni. Mboten. Durung rampung Merbawani aweh wangsulan keprungu swara mobil mandheg ing plataran sekolahan. Kasulsul swara alus lawang mobil ditutup. Ora suwe banjur keprungu swara cetok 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 sepatu saka njaba lawang. Ruang kepala sekolah iku ditotok. Ora ngerti sangkan paraning dumadi ana wanita ayu kanthi pakaian lumayan mewah. Mlebu tanpa melu marang tamu loro. Wanita iku ndiprok ing ngarepe Merbawani nangis sesenggukan. Ibu Bu Merbawani. Masya Allah, panjenengan nika sinten kadek tindak ngriki lajeng muwun? Ibu Suping nggih, kula niki Marsiwi, Bu. Kula lulusan taun 2018 kepengker. Kula ingkang asring Ibu paringi wewarah, Ibu asring paring motivasi. Kula lari estri ingkang asring dados komandan upacara. Kula ugi asring dikirim lomba debat lan pidato nika. Marsiwi, Bu. Tanpa ditakoni, wanita sing sajake pinter omong iku banjur nrocos cerita yen wektu iki wis sukses. Biyen durung nampa ijazah wis ketampa nyambut gawe ing perusahaan gedhe ing Batam. Mung pawitan surat keterangan lulus saka sekolahan. Tekane mrono arep njupuk ijazah merga dadi syarat arep diangkat dadi pimpinan cabang perusahaan ing kutha kene. Bu, nyuwun sewu kangge syukuran dene kula sakniki sampun sukses mergi pikantuk ngelmu saking sekolah niki. Kula nyuwun idi palilah badhe nyumbang sekolahan wujud beasiswa kangge adik-adik ingkang ranking 1, 2, 3 ing saben kelas. Lare 1 kula sumbang 3 yuta. Brol banjir luh ing pipine Merbawani. Atine ternyo lan bombong banget dene ana mantan murite duwe ati kaya Inten Mutiara. Wong loro iku banjur ngadeg lan rerangkulan kenceng banget saking senenge atine.
Marem rampung anggone rerangkulan lan tetangisan, Merbawani eling yen mau ana tamu liyane ing ruang iku. Mripate milang-miling jebul tamu wong lanang loro wis ora ana. Merbawani gito-gito metu goleki tamune. Marsiwi kang lagi ingkul ngusapluh sing dleweran ing pipine ditinggal lungguh dhewe ing ruang kono. Ing lobi Merbawani kepethuk kepala TU. "Madosi napa, Bu?" pitakone kepala TU kanthi sopan lan kebak pakurmatan. Priksa tamu kula, Pak. Priyayi kakung kalih." "Oh, nika wau tamu, Bu." Wau kados kesesa mlampah dhateng parkiran lajeng sami geblas numpak motor santer sanget. Oh, omah geguritan November 2021. Karipta dening SW Sidi. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 9 tanggal 29 Juli 2023 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.